Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Wong Ganteng Sak Donya. Tolong tidak disebutkan nama. Mas, maaf loh Mas, ganggu Mas, malam-malam. Gimana Mbak? Berarti pun napa niku gini Mas, ada masalah gini saya. Apa itu, saya kan Mas, ini majikan saya yang ini yang anaknya bayi itu loh, yang namanya dia kan Mas. Saya kan majikan saya jaga mbah itu loh Mas, yang anaknya yang ngambil saya. Lah bulan 2 itu finish saya di sini di Saiwan. Halo? Cucunya mbak di Songsoy. Yang Lah kemarin. majikanku ini ngasihnya finish kontrak bulan 2 akhir. Jadi kalau itu ngejeng saya lagi, anaknya tutune mbak itu, visanya gimana Mas? Duh. Kalau belum turun? Ya nggak apa-apa. Jadi gini loh. Samen gimana? Finishnya kapan? Bulan 2. Kalau finishnya bulan 2 ya sudah. Samen teken kontrak sekarang sama anaknya yang baru. Nanti baru proses. Sekarang. Itunya surat putus kontraknya itu surat peninggalnya nenek itu gak dikasih migrasinya. Enggak, kan gini toh. Samen yang tanda tangan kan bapaknya toh. Anaknya mbah kan. Nah, samen mau dijeng cucunya kan? Dia diambil cucunya yang baik. Dengerin saya sekali lagi ngomong ya. Sampean itu sekali lagi saya bilang bahwa sampean mau ganti majikan itu namanya. Dari anaknya ke cucunya. Lah kalau dari anaknya ke cucunya, sekarang sampean proses, agennya suruh proses. Kalau agennya sampean gak bisa bantu proses, agen saya juga bisa. Gitu loh, ben sampean gak bingung. Jadi di saat sampean masih di majikan yang lama dengan bapak proses itu udah jalan. Giliran sampean nanti finish, langsung lempar ke cucunya. Tunggu visanya turun, sampean langsung. Sudah sampean diputusin, selesai dengan bapaknya, gang seminggu atau 4 hari atau 5 hari atau 2 minggu bisa sampean turun, sampean sudah langsung bisa kerja ke tempat anak cucunya. Ngono loh. Halo? Oh, berarti bisa proses? Ya bisa no, ngapain nggak bisa? Lah apa saya yang prosesin? Ayo, sampean. Berarti sekarang bisa proses, lalu kan masih surat kontrak masih di sini, di anaknya ini, anak bayi. Mbak, sampean dengarkan saya lagi, tak omongin lagi pelan-pelan sampean cerna. Oke? Nggih. Sampean dijeng sama anak mbah. Oke? Mbah meninggal, oke? Bisa dipahami. Nah, sampean mau kerja sama cucunya, oke? Nah, pertanyaan saya, nanti yang mau gaji bapaknya apa cucune? Cucune. Nah, kalau yang mau gaji cucunya otomatis di rumah cucunya apa di rumah mbahnya? Cucunya. Nah, di rumah cucunya toh. Artinya sampean pindah majikan dari bapake anak mbah ke cucunya mbah. Itu namanya pindah majikan. Bisa dipahami nggak? Iya, pindah majikan. Nah, udah pindah majikan, sekarang suruh proses. Kalau sampai nanti bulan 2 selesai sama bapaknya. Jadi begitu selesai, dia kirim surat ke imigrasi bahwa sudah selesai kontraknya. Terus sampean proses yang majikan baru tadi kan sudah masuk tuh. Langsung visanya bisa turun. Jadi turun dari bapaknya ke anaknya yang ganti ngejeng. Itu cepet. Apalagi Mbak sampean jadi ganti loh Mas, ganti agent loh Mas, manune. Ya terserah, mau sebenarnya agent itu tidak menjadi persoalan. Kalau sampean nggak mau dan sampean percaya sama saya yang ngurusi. Agent saya yang maju. Masalahnya percaya nggak majikan sampean karo agentku. Kecuali sampean tak sambung ini karo mboke kula Mas, sambungi tak sambungi mbok kula sampean ngomong ya. Kan mbok kula ngeten lah, mbok kula ngomong, Pakmu tuh gak gelem nge surat kematiane bayi, ngoten lho. Mbak, saya kasih tahu ya. Sekali lagi saya kasih tahu, yang tanda tangan anaknya, mbahnya meninggal itu ya nggak apa-apa. Sampean mau break atau mau dihitung finish.
sama bapak itu loh mau dikasih break atau hitung Finish. ya finish. Kalau difinishkan kan ya sudah, apa masalahnya? Jangan diperumpat nah, Mbak. Halo? Halo, nggih, mbok iki lho Mas sing anu Mas. Jare mbok lha mbokmu ki bapake urung nggawe surat kematian Mbak engko lek aku ngonjok imigrasi piye ngoten Yo teng kene kula. aku ejenku sing ngurus, sampean ngomong ejenku sing ngurus, gak usah bingung. Sing ngurusi ejenku oke apa ora, ngono lho. Halo? Lha nggih ngoten, nggih iya dengar Mas nggih nggih. Iya, sampean Mbok ngomong sampean tiba-tiba ora kula. usah bingung. Kok bingung sih? Bingung lho Mas, mbok iki lha piye engko lek ngenten Mas teng kula wau. Tenang, sampean ngomong. Lek ngono. Wis gak usah sampean dawa nek aku wis ngerti alure ceritane sampean. Sampean ngomong Nggih, tenang, nggih. tenang. Sik, saiki kowe percaya enggak aku sing duwe ejen? Nggih percaya. Ejenku sing percaya enggak jenengan. maksudnya ngene, sampean ngomong karo bapake sampean. Iki sing ngurus ejenku piye? Soalnya sing ngejeng ganti anakmu, aku bilang. Sadurunge aku njaluk bayaran nang awakmu, saiki anakmu sing ngekei bayaran. Berarti aku pindah ejen, pindah majikanku dadi anakmu. Piye kowe? Aku sing ngurus ejene, nek ejenmu gak gelem gak nek sing iso ngurus. Ngono lho. Bisa dipahami enggak sampean? Nggih paham. Nah ya sudah, nah dadi nek dadaene ngomong ngene sudah tenang. Anak sampean iki siap enggak ngejeng sampean? Persyaratan dan sembarang kalire cocok enggak sing putune mbae? Ngono lho. Ngerti enggak? Iki apa meneh pindah sekuk nggone bapake sing ngejeng ganti anake. Cepet. Ngapain susah? Lah nggih. Ora usah Sampai susah. tak sambungne mbok kula gelem Mas sambungne mboke Mas. Mboke sampean Betul. ngene lho. Sampeyan gak usah ngejak aku ngomong karo mboke sampean. Ya. Nggih. Sampeyan Nggih. ngomong, aku duwe ejen. Sing ngurusi ejenku. Kowe oke ora, ngono lho. Ngerti enggak? Sampeyan ngomong ambek mbok. Nggih. Saiki sing kudu ngomong aja mbek mboke, saiki sing sampeyan omongi karo bapake sampean sing tanda tangan niku lho, ngerti enggak? Sing tantangan putune Mas. Lho. Putune mbae. Mbok anu wedok. Yang nantinya kan, yang sekarang ini siapa? Nggih. Yang pas sampean Sekarang jogo. iki Pake. Lah makane Ini sampean Pake. ngomongnya karo pake. Ora ngomong karo dadaine, Hamesin. Jalure iku Nggih, beda. Pake. Piye? Nggih, Pake kan mboke kan ngenten lho wau tembok anu anake Mbak Ayu anu Mbak Yune Pak kula, Mbak Yune Pak kula teng kula ngenten. Si anu kowe lek wis finish kontrak lek ngewehi surate pakmu iki anu lho Ci, anu bulan loro enteke surat kematiane bae ngoten to. Lah kowe engko lek tanda tangan kontrak piye kowe ngenteni visamu kok kayak 2 minggu tok ning kene visamu burung medun engko piye lho ning Indonesia ngoten kula wau. Lah kula takon jenengan iki wau to lho Mas. Ya wis, saiki nek sing arep tanda tangan anake, mangkane sampean butuh ejenku misale marani anak sampean, oh ki piye ngejeng iki ya wis, data KTP ini semuanya oke, sret. Finish karo bapake piye? Nah, engko kan si ejen ngomong, majikan lawas apa bapake? Ndi enek nomere bapake enggak? Ejene sendiri sih ngomong, sampean enggak usah ribet-ribet. Sampean enggak usah mikir pusing-pusing. Sampean dikei pikiran pusing-pusing ngono langsung glara, langsung muter-muter masih bingung, bla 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 kancong. Bingung aku Mas. Mbakku malah ngomongi, "Lah kowe engko lek bulan loro nek ngowahi sunat bisnis mbakmu. Lah engko bersemi 2 minggu kas ngenteni imigrasi. Lah engko urung metu surat anu visamu urung metu engko Indonesia piye?" Dere teko kanca sing ejen ngoten mbok kula wau. Ora, langsung kancaku ngomong jare ngene. mbok kula ngoten. Wis saiki ngomong ngene. Wis. Koncoku sing ejen ate ngurusi. Oke, ngomong ngono. Dadi dhek sing akan nelpon ambek pake sampean, ambek anake sampean, putune. Wis, beres. Paham enggak? Oh nggih anu itu lha mari kira-kira ampe ra melo ejene pakmu paling pakmu jen pakmu ora gelem nggawe surat ngeten teng kula ngeten. Mbok kula Urusane, urus ejen gak ngurusi sampean gak masalah. Sing penting pake sampean ambek sampean ni hapcok, udah selesai. Ejen itu hanya orang ketiga. Lah saiki sampeane kanconge koyo ngono. Ya kan? Lho ejene kan yo kudune ejene nek mari sing ngejeng bapake ngejeng anake, ejene nek pinter ya ejene oleh dhuwit kudune. Bisa dipahami enggak?
Nggih, nggih. Ya ngejeng sampean kan bayar. Bayar loh Mas nganu. Lah Makane. kuwi malah kaget lho wau Mas Yohan Mas. Lha kuwi bingung lah piye aku yo anone ngoten wae tanglet jenengan iki wau ngoten Mas Sandro. Ya saiki saya sudah ngomong wis tak bualeni alon-alon. Berasi Sa- sepurane Mas saking dredege aku Iya, ki bingung makane Mas. ngombe banyu putih sik sak ember apa sak galon ben sampean tenang dhisik ya. Saiki tak baleni. Sampean gak usah kancong, oke? Urusan visa itu gampang. Sing penting kalau memang sampean butuh cepet langsung tak wae nomor agenku utawa nomor pake sampean ngomong Pak iki agenku nek kowe arep telepono kebetulan wong Hongkong juga agenku wis ben omong-omongan padha wong Hongkonge ben cerita sampean iki mari dijeng bapake mari ngono dijeng anake terus bayar piro urusane piye wis beres itu wis no problemo Nggih. Dari sampean bermacam jenengan Mas murah apa larang? ya saiki masalah murah ambek larang itu ya iso dinego wong sampean majikan nggawa dhewe kok. Sampeyan iki majikan kan nggawa dhewe wong dulure dhewe. Paling kok ya nek anake gak kuat bayari ya njaluk pake. Nek anake kuat bayari ya njaluk ya anake bayari dhewe. Intine gak larang soalnya kan kena dinego, soalnya kan majikan nggawa dhewe. Sampeyan kan majikan nggawa dhewe. Ejenku kan tak kandhani. Heeh, arek iki duwe majikan dhewe. Pindah saka bapake nang anake. Oh iya oke atur aja lah. Yang penting kowe iso oleh badi riwariwi. Ngono kan. Aku ya diwehi. Aku sing golekno kan ngono to, Mbak. Nggih Mas Sandro lah nggih to wancarane namanya kerja ya gitulah Mas. Soalnya opo kan wong Hongkong, Mbak. Wong Hongkong ngerti dhewe ra nek duwike mau gelem laku. Ya nggih. Nah, nenek aku. Pasti. Aku sampean telpone bolak-balik ora usah bayar ya ora apa-apa. Matur suwun. Nah. Terima kasih yang banyak Allah yang balas ya Mas. Ya wis jelas ora usah sampean ngomong Gusti Allah iki wis ngerti. Malaikat iki wis enek. Sing penting kan sampean nukokno aku kopi kan beres. Kopi karo gedang goreng. Kapan ngopi? Kapan ngopi? Satuane kopi karo Mbak Yuli ya. Iya. Tapi kopinya jangan sasetan ya, mencret. Kopi hitam, ajak ngopi karo Mbak Yuli lho. Kopi karo tape goreng Rondo Royal ngono wen anget-anget kan. Mbak Yuli tidur bareng. Belum pulang, dia jam 11:30 nanti. Oh, ya, pulang. Jadi gitu aja ya. Lah mbakku gancong, berarti aku tamang mbak bisa diproses gitu nggih Mas nggih. Bisa diproses dari sekarang. Piye, tak wae nomor agene, apa agenku nelpon awakmu, apa nelpon bapak, apa singsang. Sopo, piye penake ngono. Ya sampean ngomong aku mau nggae agene Pakmu, Pak. Aku ndek agen dhewe ngono ya kenek nek nggae agenmu ya wis ora apa-apa. Ngono lho. Kok ndek agen mbok golek agen dhewe, Mbak, Mas. Mbok golek agen dhewe. Ya silahkan ya wis sing penting sampean kongkon ngurus dhewe nek tambah enak. Intine gak udah masalah. Hah? Nggih. Kan dhek golek agen dhewe ya wis nang diurus saiki. Ajene pundi gak ngerti kowe kan Mas orang kenal ajene sinten gak ngerti. Nah makane nek ajene gak ngerti selama sampean sampe dadae singsang hapcok sampe nambah anake hapcok gak nek masalah. Ajene kok dalan liwatan tok ae. Cuma berarti kalau ngomongin mbok enten Mas nggih. Mbok bisa proses wonten nggih. Ning agen bisa gak bisa proses. Sakarepmu kowe duwe agen dhewe apa agenku? Nek nggih agenku ya aku sing ngurusi, engko telepon awakmu apa awakmu telepon dhek terserah. Wis iso diurus dari sekarang. Timbangane engko Februari. Iki wis Februari malah. Sesuk lho wis Februari. Terus malah ngajal-ngeten. Lah terus saiki ki lho jenenge majikanmu loro lho ngeten nang kula. Ya enggak, ya siji. Ya bapake iku. Lah kono urung tak kontrak pindah majikan ngoten. Iso, nek finish iso ngono, Mbak. Dadi finish. Nggih kula ngomong ngoten, Mbok kula ngayal ngoten wae. Ya jenenge wong Hongkong ngayelan, wis ora ngerti ngayelan. Mangane sampean melok kancung.
Mana kalau gancong terusan kaget le. Wis wedi kok ndek atiku tek-tek. Gak usah. Sampean ngomong kayak gitu dan sekali lagi kalau anake wis ngejeng wis tanda tangan wis mlebu imigrasi masih visane gurung medun tapi proses itu udah masuk. Kalau proses sudah masuk sampean nggak usah khawatir. Paham nggak? Yang penting itu proses masuk dulu. Lah sampean ngerti nggak proses masuk itu bayar duit. Ngono. Jadi kudune ngerti. Ngono Mbak ceritane. Wis ah. Berarti jenenge mbok kula niki ora anu lho wong ngomongnya sik. Urung tak kontrak kok Pak aku malah ngene. Lha urung tak kontrak berarti majikanmu loro imigrasi koyo gelem tanda tangan orang aku ora tangani finish kontrak kowe. Kula iki ngoten. Ya sampean cerita sadurunge finish justru tanda tangane anakmu wis mlebu nang imigrasi. Visane ate ditokno setelah awakmu ngomong selesai dengan saya. Jeda 5 hari, 1 minggu atau 2 minggu kerja, visaku pasti didukno karo imigrasi. Ngono sampean ngomong. Kowe nek ora percaya, telepono imigrasi. Aku ngerti ngomong ngono. Kok iso ngerti kowe? Iya, dikandani wong ganteng sak donya. Ngono lho, Mbak. Lah nggih kula kan ngomong, lho Pak, lah aku lek ngenteni finishmu nge surat aku lek ngenteni visaku piye lho Pak tak ngonten ke. Lho kok gak iso tanda tangan kowe. Wong pilihmu proses piye wong aku urung nyerahne kontrak kerja aku finish urung tanda tangan finish kowe kok arep ngurus visa ngoten Pak. Iso arek-arek finish renew itu kan kayak gitu 2-3 bulan sebelumnya ditanyain renew. Kan sama. Jadi same employer, renew same employer. Terus renew different employer, beda employer, berarti alamatnya beda, ya proses. Nek same employer bayar 2.000 sekian. 2.000 sekian, enggak sampai 3.000. Iku nek same employer, nek different employer itu bayarnya ya sesuai dengan ngejeng arek ngono lho. Ngono lho, ngerti enggak sampean? Bisa dipahami. Nggih. Gak usah kancong. Nek ancene iya, ndang saiki tak proses. Ejenku ngubungi kowe piye? Apa ya iso? Emang Pak emang majikan sing anyar, Mas. Emang mboke majikan sing anyar. Tak omongane iso diproses kok tak ngomongane ngoten. Berarti kudune sing kuwi ajene dekne nggih Mas nggih. Ora kula nggih Mas. Nyapo? Yo ajene deke sing pengin prosesno, deke gak ndang cak-cek ya wis. Ya aku guyu ae engko karo sampean. Nek dhek gak iso proses, aku iso proses, ejenku duwe aku. Kowe gak nggih anu napa niku ejene niku berarti ejene sing kurang kurang cekatan, nggih Mas. Yo ora. Sing kurang cek-cek. Yo ora cek-cek. Yo ora kurang cekatan, mungkin ejene males karo juragane sampean njaluke mbayare murah. Duka makanya aku ngomong nang sampean aja sampean duka-duka awake dhewe iki kan ya karo mikir ngono lho Mbak maksudnya paham enggak? Jadi sampean aja monat manut tok sampean ya mikir dalam artian mikirnya enggak usah yang kancong lha iki sakjane ngerti ngerti apa ora Mbok nek ora ngerti ben ejenku sing jelasno nek ejenmu mble gak reken ngono lho wong Hongkong iku kudu dikonokno. Ora apeh awake dhewe iki cece terus ora ngerti apa-apa, ngertine mok dapur ambek sumur ambek kasur. Sampeyan yo duwe telepon. Ngono lho. Dadi sampeyan sing tegas juga enggak apa-apa. Wis nek ndang anakmu sing ngejeng ayo ndang nang ejen. Ndang dijeng. Engko begitu surate pake metu visane anake garek ngenteni. Ngono lho, Bu. Sampeyan mudeng enggak aku ngomong? Kudu balene ping piro? Nggih, berarti nggih kene tak muni salah sama bener. Berarti mbokku kudu ngomong ngejen proses kula ngono ya Mas ya. Iya. Proses sampean sing tanda tangan ganti anake, ngono lho. Jadi sing bayari kok anake. Mbokku ngenteni surate Pak Medun dhisik arep baru diproses. Duh, ora usah ngenteni surate Pak Medun. So apa bapake tanda tangan nanti kalau udah selesai finish kontrak baru ngono lho. Ngerti enggak sih sampean? Sampeyan kula ngerti tapi mbok iki munine ngoten. Ya mangkane sampean jelasno nang ngene mboke, aja yele-yelan karo aku. Ora enek gunane sampean yele-yelan karo aku. Sing yele-yelan sampean karo mboke.
Ngono lho. Nek mboke gak percaya kon takok imigrasi, selesai to. Linsikun. Nggih tak Kon omongane telepon Mas Sony. linsikun ngono. Nek gak ngono takok agene, nek agenmu gak ngerti aku duwe agen sing iso ngurusi. Wis, milih agenmu apa agenku? Ngono. Nggih tak omongane Ngono. tak omongane jenenge tak omongane mboke iso proses sing urusan agenmu proses agenmu kan ngurusi iki iso proses ngoten ki. Heeh, nek agenmu gak iso ngurus proses ya tambah ono lah ngewangi rezekiku kan nek sampean gelem tapi nek ora gelem ya ora apa-apa. Nek agenmu gak iso ngurusi, agenku iso ngurusi. Piro mbayare? Ya wis tak wae nomere engko telepono dhewe ya. Ngono. Iya sih, Mbak. Iya. Oke. Bisa dipahami? Matur suwun Mas kita omong mboke Mas nggih ben durusi ajene Iya. aku urusan agenmu piye ngoten ki nggih. Siap. Agenmu piye? Nek agenmu gak iso ngurusi, agenku sing ngurusi. Ben aku gak ndang keselkeen jarimu kok aku selak mulai Indonesia visa kuntek. Wong majikan enek, hacok kok wedi visa entek. Wong setahun iku lho visa gak diurus. Majikane moro bareng nang imigrasi ya visane langsung tembus. Sampeyan asline iki ndelok kontenku apa ora? Ndelok adang ora Mas, Nah. kadang-kadang megane kadang-kadang wektune, kadang-kadang ndelok kadang ora nang Facebook ya. Wong-wong sing ndelok kontenku mesti gak kancong, mesti ngerti. Mesti pinter. Tapi nek gak tau ndeloke arang kading ya wis ngene iki. Kaya aku. Dikandani. Kaya aku ya Mas. Dikandani mboke ngene-ngene, kok wancong melok bingung. Oh iki piye-piye. Bredek. Sampai mendredek. Ngombe kopi enak niki. Iya, jeng yam Mas kapan-kapan Mas karo Mbak Yuli. Ya, gampang. Insyaallah. Wis sing penting urusan sampean beres dhisik iku gampang. Sik tak urusane Pak Tamang mbokku iso diurus. Sing ngurus itu omong agenmu. Agenmu kudune iso ngurus iki. Iki masalah sama agen. Iki Mas. Ya. Nek agenmu gak iso Kalau agen sama tambah iso ono ngurus, maneh aku nek agen. Aku lak Tawe tambah. telepone ngoten. Nah, nek agenmu gak iso ngurusi, agenku iso ngurusi. Tak wae telpone nek kowe gelem. Enak ta pisan. Masuk. Nggih enak tenan. Tak omongane wong sampe adem aku ndredeg. Noto-noto klambi urung sampe mbakku nelponi iki. Anu lho kowe engko nek kurang anu bisamu bulan loro nek surate kematian bulan loro. Lah kowe engko sik kurang minggu ngenteni visane urung metu. Lah engko nek overstay bayar 200 piro nang imigrasi iso mulih. Iki piye? Aku kan ndredeg aku mbok anu overstay aku lho ngoten. Pak Tepo jangan iki wau tanya. Wis. Apa dibaleni meneh ceritane? Bolan baleni tak omong mboke nggih. Kosok kaset ruwet tak bolan baleni neh piye? Oke, cukup. Cukup? Matur suwun. Nggih, Cukup siap. nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kancong. Wis, semuanya serba kancong. Kenapa orang kancong? Karena dia panik, dia gugup, dia nggak tenang. Dan tidak bisa menguasai keadaan. Keep stay tune in my YouTube channel and see you the next video. See you. Bye-bye.